Apa jantung apa ngokop musuh. Rumang sama apa boleh dewa anggap apa? Ayo nyododo ndidodo. Ampian kon njaluk kumputer pentame hati. Iki boleh dewa ratu mandura gede aku bung pendeng. Duwe nyata loro tacah alu bola sedaya negara. Pamai gunung Jumbrut, separa asat bumi pekat papat remun mungso. Dadi ndok amun-amun mutiar. Para tamu aja ya para tamu. Yo. Kalau sing tadi no. Iki ora masuk iki apa? Yo, pemenang sing kok. On ganggu gawe marang para Pandhawa. Pengen mocar to. Mocar to. Mundur. Cucu menungso iki wong Amarta iki. Lihat salah keparat. Kuning Kurawa atining Bimanyu kena ing citra Tanyo Sang Setyaki kaya mentrang langka yo Setyaki wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Koko Prabu nyatane arep mentang-mentang kaya gendhewa malang-malang kaya perbatang Wasan kekendhita ya teminang kompat kapita kaya buntute ula tapak angin kadanga dewa pisan nyatane ratu negara timbul taunan sing diarani dewa Kartika lan wadya balan ingkang kapunyata sabiyantu manampu kulun ya Madipati Swadha mundur lumayu sareng tunjang kaya merangkat tempuing banjir bandang kuntal kaprapal kaperwasa ayo putra Pandhawa dikanthi ngrapetake pebarisan kapunyata ditututi ayo Werkudara lan pukulun ya Madipati monggo kula dherekaken Koko Prabu ayo Werkudara tuan pukulun Bathara Guru ora wekah dina iku tak adepane tutna ning kayangan nyanting bokor kencanane boten pangling paduka sarira brahala